Banjar, aku nduwe kabar apik. Aku ora sida lunga saka Rotterdam. Aku sing nyambut gawe nang kene, Banjar. Seneng ta aku ora sida lunga. Awake dhewe dadi siji meneng. Nyambut gawe nang Rotterdam. Seneng tenan. Anu kan. Ayo tenang. Kowe kok ora melu seneng ki ngopo? Pirang-pirang tahun neng kene, toh? Kaya aku neng kene jadi seneng orang si Dolungo. Yo. Iki mau mergo aku rais koro terdam lungo kuwi. Mayor murid Jakman orang yang tuh aku lungo. Mula aku jadi neng kene. Senang neng kene. Dan sios kesah saking Rotterdam. Kulo seneng sangat. Iya. Aku melu bunga. Kowe kondo mau yen sing ora ngijinke kowe lunga marit ageman. Benci. Kulo menika badhe pamit. Namung dipun penggah kalian mayor marit ageman. Kulo mboten angsal kesah saking Rotterdam. Kalau sama menikah menjadi pangeran di Ponegoro terus. Iya, iya. Melu seneng aku. Iya. Lalu mau aku sanggup. Banjar. Iya. Bukan kelawan. Aku harap nemoni Maurit Sageman. Frans, dit is onmogelijk. Ik kan aan je geloven dat je hebt de brief, de belangrijke brief verloren. Niet goed werk gedaan, Frans. Kulo, sa estu nyuwun pangapunten, Tuan Maurit Ageman. Milo kulo mindah tugaskan. Kupa. Kok jalaran ingkang kula cubriyani nyolong layang rahasia menika gopal tuan nopo malih miturut pelaporanipun Banjar gopal sak menika caket kalian tiang-tiangipun tuan pangeran Diponegoro menikah dengan badan jalari cilakanipun awakipun piyambak, Tuan. Sis, R. Sudah, Pangeran. Ga zitten, alstublieft. Net nog, toch? Pangeran. Het spijt me heel erg dat je moest weten over de brief. Dat was niet mijn bedoeling om je te weten. Het spijt me heel erg. Kunt je alstublieft mee vergeven, Pangeran? Wees. Teka auswai, Mayor. Tekaku, aku arep njaluk ditemokke karo Residen Makassar saiki. Ngerembuk perkara reko dayamu bab layangku. Pangeran. Kowe iki senengane arep nyampuri perkarane. Kowe iki senengane ora dong. Nek aku omong ki piye-piye kowe iki ora dong. Aku kudu nyuwun preso. Ngopo? Ngopo ora sah. Ben dirampungke ndoro karo Kanjeng Pangeran. Awake dhewe ning kene iki abdi. Nak bendarane awak dhewe padudon. Kepenak patimu, seneng patimu. Ora to? Lah iya. Ora sampe melu melu. Ora sampe melu. Yo. Heh, yo. Karo mijiti kowe sapa? Jeng Pangeran.
Badhe matur. Loro jenggak nanise menika muwun kalian duka-duka njeng pangeran. Muwun. Injih. Ora tet sabeni, apa perkarane? Aduh, lanjen menika kula nyuwun preso menika mboten kersa ngendi njeng pangeran. Terus pundi? Apa no sambung rapet ya karo? Ketinggalipun mila mekaten. Ya wis, tak temenan. Aku arep nemoni Diajeng Retaningsih. Ya. Sampun sewu, Jeng Pangeran. Iya. Mangga rumiyin prayoginipun sampun sak menika. Dalaran menika saweg duka-duka ingkang mboten kanten-kantenan. Kula kuwatos Jeng Pangeran. Mangke yen nandalem sak menika nggenipun manggih lajeng dukanipun menika saya ageng. Mindak mboten sae kedadosanipun Jeng Pangeran. Iya. Iya, Jeng. Ning Diajeng Retaningsih tak pasrahke kowe ya. Ya. Sik. Lekmu iso ngerih-rih bendaramu. Inci. Yen ana apa-apa, aki matur karo aku. Sendika ngestakaken dawuh Jeng Pangeran. Iya. Bareng nyuwun pamit. Iya.